Galu tamatno Gus. Lho, kalem wae Gus nak nyeblak jebule tetep kena Gus. Soale gratele landhep ora padha gratelmu. Lho. Samene lah saking jose le mancing to Gus. Lho ya to. Saking apese wae Mas omonge koncoku. Lah dirilis ya Mas ya. Sebulan atau 2 bulan lagi makan punya saya ya Wak ya. Oke. Oke. Lanjut. Oh. Wah, ya wes. Oh, iki kok to Edian ngomong dirilis lah, Bu. Rilis akhirnya jebulane buat iki ya nemu. Tenang kawan, kalem kawan. Kalau ini juga dirilis, rilis ember Gus. Jan lulut iwake wisan. Iki kene lek dodo cedakku. Eso. Mana alatnya? Aba-aba Gus nak nyeblak mesake sebelahe kaget. Oh nyeblak kok ora aba-aba. Ayo ngono. Glo Gus. Lala ucol. Ucol Mas. Ora apa-apa wis. Lah kae pas. Ya to, pas tenan to Lek, glulek ya to. Encen ngono kuwi ngewase iki. Penembak jitu alias sniper ngene iki Lek. Loh ya to Mas, percaya ndak percaya itu namanya ya to. Tapi harus percaya sama sniper. Dirimbang. Rimbang kok pertama turbo. Karo salto barang kok padhiake ra koprol barang apa latihane ngene iki. Glo. Ampun ngono. Ampun. Tenang Pak, ora-orane suwe ngene iki. Lek tak culke wis to tenang saja ya to. Sip. Kulo Mas. Kok bejo kancaku Mas. Kayak bejor. Hajar sih 3 jari Mas. Setengah badan betul. Berarti manjur ilmune mau ya. Kalau Mas wis kayak ini yang tengah itu Master Anwar, yang sebelah sana payungan Master Falah, yang ini Master Ulin. Kalau saya sendiri Mas Agus. Ini Master Dodo. Suasananya Mas, sadu.
Kayak Bali apa? Khotbah mastur. Kok khotbah. Lah aku diwarai lek dodok. Lanjut dulu Mas ya. Wis meriah pokoknya rene yo serbu wis to. Iki kroso. Nah, makanya kan kerasa pegel panas. Jengkel lagi. Mas encen gek bejo Mas. Mas Teranor iki gek bejo lho Mas. Lho, tahan setengah badan jangan lupa Mas. Jangan lupa teknik setengah badan. Lho Mas, gitu Mas. Lho. Oh, gue cacing kok sebelumnya lho. Asem. Lho, nggo cacing mancing enekan kaya anakku wae. Wah. Wah, Cuk. Iki Mas Ranwar. Oh, ora pandak nggo cacing ya Gus ya. Ngawur nak kuwi kancane donggo lumut kok. Kalau Mas gaya iki cenan. Wah, sip Mas rene Mas. Pokoke entuk nggo cacing Mas ra apa. Bebas Mas mancing. Lu jane ana lumut api. Hari ini berhubung dahatan Mas. Wah ya lumut api gitu Mas. Di pinggiran. Sequel di sini kita ajubkan dulu Mas. Kita sambung besok lagi. Kesimpulan hari ini haup ndak begitu Mas. Ndak begitu iku. Akeh lek. Itu Mas, dapatnya cuma segini ini Mas. Ndak begitu banyak. Ya hitungane gabluk lah Mas. Nah, entuk sakmene iki gabluk Mas. Mas, dhisik. Sik, Bos. Apalagi kita rombongan ndak taunya malah wis rasip. Tapi ndak apa-apa. Resiko wong mancing ngono ora kapok-kapok gabluk kok. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support channel ini dengan cara like ataupun subscribe biar tidak ketinggalan update info seputar pinggir rawa pening, terutama dari Mas Agus mancing terus yang terbaru gitu. Untuk yang selalu support channel ini terima kasih, mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas oleh Tuhan dengan sebaik-baik balasan. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye bye.